Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung naminipun iman menika berarti awake dhewe nanggapi sacara positif katresnan dalem Gusti. Mila penting kula panjenengan sadari bilih pengetahuan bab Gusti Yesus ingkang sae ingkang leres menika pengaruh banget anggenipun kula panjenengan asung tanggapan positif. Yen awake dhewe anggone ngrasakake anggone memahami Gusti menika pahit utawa peteng utawa elek, awake dhewe mesti ya wegah nanggapi sacara positif. Kados yen awake dhewe ing pasrawungan, yen ana wong sing nganyelke, ora sopan, nakal, tansah tumindak dosa utawa duraka, mesti awake dhewe ya wegah nanggapi positif. Biyantu, nresnani, peduli, biasane awel utawa ya ah sorry. Ning nek kalian tiyang sing sopan, sae, entengan lan tansah neng semake, mesti ya awake dhewe kanthi semangat asung tanggapan positif. Kadangkala anggenipun bangun iman kados mekaten estu manusiawi, lan kula kinten boten klentu nggih, wong awake dhewe le beriman menika ya jejering manungsa, lan sedaya kamanungsane awake dhewe menika nggih kangge beriman. Mila saged kula panjenengan pahami kados pundi Gusti Yesus menika nggih ngalami lan ngadepi tiang-tiang sing maneka warni. Ono sing nanggapi positif, ono sing nanggapi sacara negatif utawi nolak boten purun nampi Gusti Yesus, termasuk wonten ing tanah asalipun. Nah kados pundi cariyosipun, monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama, Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula. Mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 5 ayat 21 ngantos dumugi 30. Nalika samono Gusti Yesus rawuh ing Nasaret lan paring pangandika ana ing sinagoga mangkene. Aku kandha sakbeneri, ora ana nabi sing kajen ana ing negarane dhewe. Iki dak kandhakake marang kowe lan kandhaku iki bener. Akeh cacahe warondo ing Israel dek jamane nabi Elias. Kalane langit katutup nganti 3 tahun 6 sasi suwene. Kalane salumaing bumi kataman paceklik gedhe. Nanging Elias malah ora diutus ngrawuhi wong-wong iku siji-siji, balik ngrawuhi warondo ing Sarepta ing Laladan Sidon.
Akeh uga wong lepra ing Israel ing jamane Nabi Elisius. Ewa semono ora ana siji-siji sing pinaringan resik sakliyane Naaman wong Syria. Ngrungu pangandika iku mau, wong sak sinagoga padha muntap nepsu. Nuli padha jenggirat menyat lan Gusti didedabiang metu saka kutha, munggah gigiring gunung dununging kutha, arep dicemplungake ing jurang. Nanging Gusti lolos saka ing tengah-tengahing wong-wong mau, banjur tindak kesah. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, ing sinagoga Gusti Yesus paring humili utawi khotbah sing mbok menawi nyindir tiang-tiang sak sinagoga. Gusti namung cariyos menggaing jaman rumiyin rikala jamanipun Nabi Elias kathah warondo ing Israel. Ning Nabi Elias boten diutus kangge asung pitulungan warondo menika rikala jaman paceklik gedhe, utawi ugi ing jamanipun Nabi Elisius utawi Elisa nggih. Kathah tiyang lepra ing Israel ning ora ana siji-siji sing diparingi kasarasan, malah ingkang nampi kasarasan menika Naaman wong Syria. Ing jaman Nabi kekalih menika diketinggalake dening Gusti Yesus, wong-wong Israel ora ana sing nampa berkah. Rikala lara ora domari, rikala paceklik gedhe ora ana sing ditulungi dening Allah lumantar para nabi. Malah sing ditulungi wong-wong ing sakjaban Israel, wong kafir. Menika tentu menusuk hati wong-wong Yahudi sing dadi anak turune wong Israel. Mergani apa? Ing jaman semanten nek jenenge gesang menika cilaka, gesang menika susah, ateges wong kuwi wong dosa, wong sing dikutuk dening Allah. Gusti Yesus paring pitedah, tiang-tiang Israel menika mboten nampi kawilujengan, mboten nampi kasarasan, mboten nampi berkahing Allah merga apa? Ora ngajeni nabi, ora pracaya karo nabi sing diutus dening Allah. Ateges nggih menolak Allah. Nek menolak Allah ya wis, Allah ya mesti ora paring berkah. Wong Allah nguncalke berkah ning ditolak, kados umpaminipun berkah menika kaya bal diuncalke dening Allah, awake dhewe nolak ora gelem nampa, ya berkahe ora bakal awake dhewe tampa. Gusti nyindir tiang-tiang Yahudi sak sinagoga, lan menopo ingkang dados reaksinipun. Tiang-tiang Yahudi ingkang mirengaken humilinipun Gusti Yesus, ora terus martobat ning malah muntap nepsune. Nah, tanggapan menika sing kelentu. Gusti paring pitedah supados do martobat, nganyarake urip memperbaiki diri ning kosok wangsulipun ora gelem martobat, ora gelem ngrungokake sabdo dalem Gusti ning terus muntap. Mirip-mirip kalian awake dhewe nggih. Nek krasa kesindir, krasa disenggol, awake dhewe ora terus ngoco ning biasane terus emosi, muntap, ora seneng karo sing ngelokke awake dhewe. Padahal mbok menawi sindira, masukan, nasihat keporo sing rada kasar yo cacatan, rumpian saking tiang, menika saged dados masukan kanggo awake dhewe sansaya luwih becik, sansaya luwih apik ana ing urip. Ning sing gampang reaksi menika emosine awake dhewe, kados tiang-tiang Yahudi sak sinagoga kala wau. Nek wis muntap nepsune, wae apa? Wau dingendikake
nuli podo jenggirat menyat, pangibadai rung rampung langsung jenggirat menyat. Lang Gusti didedap yang metu soko kuto, munggah gigiring gunung dununging kuto, arep dicemplungake ing jurang. Woi malah boten sae, arep gawe cilakaning Gusti Yesus. Yen awake dhewe isih gampang duweni muntap nepsune, gampang emosi, mesti yo ana sing bakal dadi korban. Mugi-mugi ing mangsa Prapaskah menika kula panjenengan sanjaya saged ngendhaleni emosi kula panjenengan. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.